Oke lur, berkembali lagi bersama saya di Tinari TV. Kita akan unboxing rice cooker Yamazen 0,54 liter atau ya 500 gram dengan harga 600.000 ini kemarin di Amazon. Waktu kirimnya sekitar 3 hari. Capek saya ngambilnya. Sebenarnya sih bisa datang langsung ke rumah, tapi kan saya belum punya akunnya kemarin, jadi minta tolong untuk check out lah. Ini udah datang. Mari kita unboxing kayak gimana. Oke, berhubung saya nggak punya tripod, belum punya tripod, doakan besok bisa beli tripod ya. Kita buka aja. Ini segel. Standar pengiriman dari Amazon cuma begini, nggak dibungkus, nggak di wrapping. Kita buka. Dan ini buku panduannya. ABCDEFG. Wah, ora paham aku hono coroko iki tulisane lur. Hono coroko Dota Sawala moga botong apa yo. Ngeri. Mau kuji. Nah, ini dia. Ini apa iki? Pancine. Iki jerone kaya ngene. Iki colokane iso dicopot. Nah, iki ana kabeh, iki ana centonge. Shamoji. Nah, iki mah ora pati anu ya. Pokoknya niki buku petunjuk, manual petunjuke. Nah, iki packingnya kaya ngene, ibaratnya kaya tuku Yongma lah, Pomiyako. Wah, kebablasan. Iki centonge entuk loro, lur. Centonge bentuke ana sing mlengkung kaya ula. Ana lek kaya irus malah. Iki kaya irus sing iki, lur. Lho. Oh, iki anu. Iki iso dienggo masak. Magicome lur, nggo masak sayur. Nah, iki kaya ngene. Payuh piye iki lek buka. Oke, Yamazen. Oke, kita alik-alik saja. Kita gelundungkan dan ini penampakannya, lur. Iki copotan lur, anune colokane. Nah, colokane kene iki gepeng ini lho lur. Ora bunder. Lho, iki gepeng. Colokane Magicome ditokke sik. Abot lur. Oke. Nah, iki made in ngendi iki? Iki tukune ning Jepang ning mbuh made in ngendi iki? Sik, iki dibuka ning kene. Nah. Made in China, lur. Jangkrik tenan kok. Bahasane lho iki Jepang, hiragana, katakana, kanji. Lah, made in China iki delok iki. Made in China lho, lur. Tulis ning kene. Nganggo merke Yamazen. Yamazen kan Yama kan gunung. Zene mbuh apa iki? Nah, iki spesifikasine 100 volt, 425 watt, 50/60 Hz. Oke. Seizu, ora paham. 172 derajat. Listriknya 3,1 ampere, made in China. Pembuatan 2025, Reiwa. Nah, iki kodene iki. Iki lho infone email yamazen.co.jp. Iki iso di-scan lur iki lur. Oke, wis buka ternyata. Sik lur, awarai mau carane buka lur. Bukake ora kok kene lur. Iki. Dipencet. Tuk. Nah, ngono lur. Iki kabeh lur. Iki iso ping 3 ngene iki lur. Muate maksimale.
ping 3 cup ngene iki lho lur, 3 gelas. Nah, iki ada. Iki pancinya dibuntel. Panci niki ya padha wae lur, cuma iki rada kandel kayane. Karo mie aku rada kandel sithik iki. Nah, ning kene motive embosan iki sing pinggir-pinggir iki, mergane ben ra mentok-mentok ngono ya. Cuma padha ya nan lho, pancine padha iki. Tapi rada kandel sithik lah karo mie aku. Nah, iki ora ana pembuangan banyune kaya ning mie aku kan burine kene nek pembuangan banyune to lur. Lah iki ra ono iki. Lah kok ngene iki ya padha karet kaya umume. Tuh iki nggo mbuang uape. Ya kurang luwih kaya ngene. Magicom 600.000 lur pae yo. Ning Indonesia ngono entuk mie aku 3 lur. Nah, engko iki star dipencet tok. Iki cancel. Kian seru, iki kan cancel ta. Nah, iki pilihane oke lur. Engko iso dienggo masak nasi, dienggo masak sayur karo nasi yo iso. Kayane lho ya. Oke. Review Yamazen YJR D501 D5051. Oke, sekian. Matur suwun. Assalamualaikum.